Kalilanono kula ngatek matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang saperlu hangkempil kamardikan panjenengan kang katemben wawan sabda ing siang kalenggahan menika nuhune dawuh saking panjenenganipun Bapak Sudarno saripit Ibu Suhartini saperlu maratitisaken madining upacara sakral wisudan daup Roro Ayu Sekar Kedaton Dita Indah Suhartini ingkang kajantu krama dening Raka Mas Bagus Handika Dian Prasetya Jalutanoyo panjenenganipun Bapak Sugeng saribit Ibu Sumiati ingkang mijil saking tlatah Joho Karangtengah Prandon Ngawi. Atur kawuningan katur sagunging para tamu mliginipun tangga tepalih kadang-kadang saking larangan ingkang tasih wonten ing dalemipun suwang-suwang ingkang sampun pikantuk kintaka wara utawi nawala sedahan saking panjenenganipun Bapak Sudarno katurahan daya-daya rawuh wonten dalemipun Bapak Sudarno. Karana satu kapan malih upacara sakral wisudan daup Giya Pinurwakan ugi ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggah katur sagunging para tamu kakung Sumawana Putri. Para tamu sinedahan ing siang kalenggahan menika kula makarya sesarengan kalian juru rias Sekar Ratu Wedding ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mbak Ana ingkang mijil saking tlatah Paras Pangkur Ngawi. Tan kantun tetes film foto ingkang mijil saking tlatah Jogorogo ugi dipun kanteni Mekar Multimedia Shooting ingkang mijil saking tlatah Tambak Romo Padas ugi tansah dipun live streaming channelipun Mekar Multimedia ingkang wonten ing dalem saged dipun pirsani adicara ing siang kalang menika mawi YouTube channelipun Mekar Multimedia ugi tan kantun dipun regengaken kadang-kadang paguyuban elektron campur sari Dewangga ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Kadek ingkang mijil saking tlatah Watu Alang ingkang minangka pandaya swara wonten klasik audio profesional sound system ingkang mijil saking tlatah Nglarangan ugi dipun sinengkuyung kadang-kadang paguyuban sinoman Rukun Makarya ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Sunaryo RT kalih RW 8 Kelarangan Karangasri Ngawi. Para tamu sinidahan ingkang saduh kinurmatan wonten kula makarya sesarengan kadang-kadang Dewangga tinimbalan dening panjenenganipun Bapak Sudarno ingkang saperlu amarepeki tumedhaing satriya saking Mataram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sih tentrem rahmat rahayu mugia tansah kajiwa kasalira tumanduk tumedhak tumadah lumintu lumintir lumuntur dumateng panjenengan sedaya lan kula. Mliginipun katur pamengugati nggih panjenenganipun Bapak Sudarno saribit Ibu Suhartini. Waradin sagung dumadi. Nuwun kula nuwun. Dumateng para pepunden para pini sepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ingkang kautaman ingkang satuhu pantes pinundi. Para pangemban pangembating praja satriyaning negari. Para bayangkarini negari ingkang minangka pandam pandoming para kalodasih ingkang satuhu pantes ingurmatan. Para alim, para ulama, para yai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang satuhu pantes kawula bekteni. Para tamu kakung Sumawana Putri nggih baraya agung trah ingkang satuhu hambek berbudi dharma saha ingkang satuhu pantes Sinudarsana.
Datan Kaliputing Nala para kadang seniman seniwati ingkang satuhu mahambek wicaksana ing budaya. Kebareng kula hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha. Nunggih awit saking keparingipun Bapak Sudarno sarimbit Ibu Suhartini kebareng kula mradhapa kapitedan ingkang sinaraya parikedahan jejeri mangka pranata hadi cara ingkang tartamtu kewala kaeneraken wontenipun pahargyan prasaja ing siang kalenggahan menika katitik ing Ari Pinilih Restati Kasih sinebat ing akatah dinten Kemis Kliwon hanyarengi plethek ing Surya kaping 12 Juni 2020. Sumangga nun kula dherekaken manuku puja wimah muji syukur dumateng kersa dalam Gusti Allah ingkang Maha Welas Kuwin Maha Asih ingkang datan pepilih kasih. Awit sedaya rahmat saha barokah ingkang satemah hamba bardaya pangaribawa ingkang tumanduk kacena ing kalenggahan punika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal kanthi karaharjan tebih ing sambi kala. Sholawat saha salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang benjang tansah kita rantu-rantu syafaatipun ing dinten yaumil kiamah mliginipun katur sedaya titah ingkang sami hangrasuk agami Islam. Para tamu sinedhan ingkang satuhu kinurmatan kepareng kula minangka pambiwara hamurwani lekasing sedya ingkang punika enggal badhe binuka lampahing wiwahan kanthi hangaturaken reroncaning tata hadicara ingkang sampun karancang karakit saha katata dening para kulawangsa. Wonten adicara ingkang angka sepisan pambuka kalajengaken mijilipun Sirat Maja tematen putri saking sasana tepas wangi tumuju sasana Rinengga ndungkap adicara ingkang angka 3 panggih nut satataning adat widi widana ingkang mangsih lumampah wonten ing Kademangan Karang Asri. Ing madyaning suka waosan ayat suci krobongan lung tinampan Hastungkara dalah panutup. Para tamu sinedhan ingkang satuhu kinurmatan apabila Sirat Maja tematen sarimbit sampun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wiwara ngajeng tondo yekti pawiwahan prasaja ing siang kalenggahan menika sampun paripurna. Para tamu sinedhan ingkang satuhu kinurmatan sumangga kadherekaken nenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sindambi amidhangetaken gending ingkang kapiyarsa saking kadang dewangga ngantos paripurna. Nuwun kula nuwun. Para tamu sinedhan ingkang satuhu kinurmatan. Sumangga adicara prasaja ing siang kalenggahan menika dipun bikak kanthi maos lafal basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Pinurwakan kanthi waosan basmalah mugi-mugi adicara prasaja ing siang kalenggahan menika wiwit purwa madya dumugi wasana tansah pinaringan rahayu widodо kalis nir ing sambi kala. Amin amin. Allahumma
Napa, Pak? Kijing miring napa? Nggih, Pak? Oh, nggih. Oh, nggih. Kijing miring. Orek-orek cah diaturke. Ngetan balingulun apa satyane kelakon ngono mas lapiye mane man awit dewa kiwange wulan purnomo kiwange wulan serampat co gayeng pokok digawe gayeng karo nunggu nganteni dadi siap Pak Trimo. Monggo napa malih mumpung tasih wonten wedale digayengke langsung dibiuk kabeh jarine gak iso tuku bensin engko mulai ora-ora balik
tenan. Gendinge napa, Pak? Oh nggih. Kula sawah nggih. Podang kuning karo caping gunung nggih. Modene dangdutke, Co. Sinambi ngrantu temanten putri nggih.
badhe lewung co diaturke ya. Tasik dereng paripurna ngrantos temanten putri, sinambi ngrantu temanten putri monggo. Lewung diaturke co. Emangke apabila wonten sasmita langsung kemawon dipun stop. Janjine co diaturke malih. Satu kinurmatan karena sampun wonten sasmita saking Ibu Pangregga Busana apabila sirat mojo temanten putri anggenyo hanggulur sarira angolas wadana sampun paripurna
Astrining Driya arsa kawijelaken wonten ngarsapun para tamu kakung Sumawana Putri. Mijiling Sriat Maja temanten putri tansah adamel tias mring sasama. Duh biyong ban apa rembulan wus ngayom sonyo puspita rep sirep regedeg rep sidem permanem datanono sabawane walang sawisik ron-ronan tanon obah samirana datang lumampah senadyan lo kathah papan ingkang edi sekala kompeni gemelaring jagat raya nanging boten kadi daya endah edining siang kalenggahan menika mapan wonten dalemipun Bapak Sudarno saribit Ibu Suhartini. Sampun kawistara payowan kang rinengga mring renggan janur kuning kang sinangga mring pisang raja, cengkir gading, tebu wulung, parisak wuli, sekar saha waing kapas, suket alang-alang, ron apa-apa waringin sarecekipun ugi pengaron isi sekar setaman. Kang tetela wasesa sinandi wimbuh hamilangoni dampar pinajang kang sinebat glancang rinonce pinarung ungeling ketawang mijil wigaring tias saking kadang-kadang dewangga ana gandha arum lumrang banjaran sari ngebaki sajroning sasana waha Nulya kawuryan ana teja angenguwung mawa praba. Tuhu menika tejane Sriat Maja temanten putri nggih Rara Ayu Dita Indah Suhartini. Wanudya tama panjenengan Bapak Sudarno saribut Ibu Suhartini. Pantes sing busana memba busanane Prameswarinata tinon saking Mandrawa. Katon abyor mompyor paring calorot kadi kilat asesiring. Amun cangkanginan generul maksana temanten putri membiat marga luminggang ing warih melok ing wadana sumunu agilar-gilar kadi kencana binabar lumering sarira sinemba daing busana ingkang akarya cingaing para kang samya bumiat Praptu madyaning sasana wiwaha kagiat kang tumingal sang Sitaresmi nenggih sekareng payuwahan kadihan doyong-doyongna pancak sujining pandhapi miwah tata rakiting bali winangun Praptu enggan kang tinuju marwa tumanduk raos ing kalbu yayah linobong kelem ing karoban tan kuwa cinitra ing ukara Praptu enggan kang tinuju Sriat Maja temanten putri kaapit dening Rama miwah Ibu arsa kalenggahaken wonten ing dampar rinengga ya dampar dekta grana rungih idep kang tumenging tawang saya nambah endah edining Sriat Maja temanten putri Rara Ayu Dita Indah Suhartini paripurna Sriat Maja temanten putri kalenggahaken wonten ing Dampar nenggo kaapit Rama miwah Ibu dalah patah sakembaran ingkang samapta ing gati sawega ing kiri tumanggap tangguh abdi dalem kaputren minangka pepetaning putri Domas daya-daya jengkar saking sasana tumuju wonten ing sasana rinengga ingkang saperlu mastaosaken wujuding daharan unjukan miwah sindur gula klapa
Kene-kene nger, sliramu bocah ayu, bocah manis. Tumbuli nyaket marang pun Pakde yo nger. Sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Budhe. Sumangga kawula aturi nampi wujuding daharan unjukan minangka serat srana. Upacara krobongan bendara kakung lawan putri Pakde Bunda. Ya yo nger, sliramu bocah ayu, bocah manis. Tarima kasih kanggo sliramu yo nger. Sami-sami Pakde. Laju punapa ingkang parikedah kula esti. Ya yo nger. Sedhela maneh tumuli tampanan wujuding kembar mayang putri minangka sarat srana bendaramu putri yo nger. Sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Budhe. Long tinampan. Boga jenar kelawan unjukan paripurna sigra kalajengaken long tinampan Sekar Kalpataru Jayandaru Dewandaru wujuding kembar mayang putri. Garis liramu bocah ayu, bocah manis. Tumuli tampanan wujuding kembar mayang iki ya nger minangka sarat srana bendaramu putri daup. Sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Budhe. Paripurna iki tumuli tunggunen manang kene ya nger. Apiten bendaramu putri sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Budhe. Paripurna lung tinampan kembar mayang putri kalajengaken lung tinampan Sekar Kalpataru Jayandaru Dewandaru kembar mayang kakung. Kedane kelire silamu bocah bagus manggala yuda. Nyaketa marang pun Pakde lan Budhe ya nger bocah bagus. Sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Pakde Budhe. Punapa ingkang parikedah kula esti? Ya ya nger sliramu bocah bagus. Tumuli tampanan wujuding kembar mayang kakung. Sekar Kalpataru Jayandaru Dewandaru minangka sarat srana bendaramu kakung daup ya nger. Sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Budhe. Laju punapa ingkang parikedah kula esti? Bubar mbok tampa kembar mayang iki tumulu budhal menyang palermaning bendaramu kakung ya nger. Sendika ingkang dawuh Pakde, sendika ingkang dawuh Budhe. Lung tinampan Sekar Kalpataru Jayandaru Dewandaru pralampitane kembar mayang paripurna manggala yuda daya-daya jengkar saking sasana Palenggan tumuju Palerman kemanten kakung. Monggo temanten putri langsung menuju ke sasana panggih. Ing prasetya datan anetepi marwe sonso sapadane ingsun tumiling lalu angulati Sekar ingkang endah medem kang warni kang mitering taman anon kang sekar warsiki ku menyoting tias
Prayata jatuh krama lung ing kadung malengkung katiobing maruta manda Lulus Raharjo panggih mijirin temanten putri Roro Ayudhita Indah Suhartini tumanggap tangguh sirat mojo temanten kakung Roko Mas Bagus Andika Dian Prasetya daya-daya Jakar saking Sasana Palerman tumuju wonten ing sasana panggih wonten panggih sirat mojo temanten kakung miwah temanten putri nut satataning adat Widiwidono nyuwun gunging panuwun katur sagunging para tamu sumangga katurang jumeneng sawetawis kepada Bapak Ibu untuk memberi hormat kepada temanten yang sedang panggih dimohon untuk berdiri sejenak. Sekali lagi untuk Bapak Ibu dimohon berdiri sejenak memberi hormat kepada mempelai berdua yang akan melaksanakan upacara panggih. Panggihing sirat mojo temanten kekalih sinarangan ungeling solawat srokal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badru alaina fatafa minhu budur misla husni mara'aina autuya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Anta samsun anta badrun anta nurun ba'da nuri anta isiru aqali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Ya Habibi ya
salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Marhaban ya nurul aini Marhaban jadal husaini Marhaban ahlan wa salam Marhaban ya khairu da'i Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad suwu ing selawat srokal sumusul ungeling cantoko nyobal imbalan kodhok ngorek kepareng manem bromo Wastuki wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat Pangging Sri Atmaja temanten kakung miwah temanten putri lut satataning adat widi widana ingkang maksih lumampah wonten ing kademangan larangan Karang Asri Ngawi adining Tyas sampun kawistara paripurna lumadening upacara panggih lut satataning adat widi widana pinuruwaken temanten kakung miwah temanten putri sami hambalang gantal ingkang winastan gondang kasih kelawan gondang tutur paripurna temanten sarimbit jajar sumanding wonten sainggiling garu pasangan Sri Atmaja temanten kakung laju midak antiga pinidak pecah sanalika mangku pralampita Sri Atmaja temanten kakung sampun tega nilar gelar jejakane wondene Sri Atmaja temanten putri sampun tega nilar gelar wararane paripurna midak antiga Sri Atmaja temanten putri sarwi jengko ing Bantala amiji samparan kang reka mawi sekar triwarna kang aneng bokor mangku pralampita angicali Sukerta paripurna kalajengan pinaringan puja hastawa puja hastuti dening pujangga agung saking kadang-kadang Sekar Ratu Wedding paripurna pinaringan puja hastawa puji hastuti temanten sarimbit pinaringan ujukan tirta wening dening Rama miwah ibu mangko pralampita salebeting bale sesemahan tansah pinaringan wening ing manah meneping kalbu paripurna temanten sarimbit kaboyong mawi sindur gula klapa dening Rama miwah ibu kalarapaken wonten ing madya wisma madya wis ngarani tengah wisma wis ngarani griya pralampitane Sri Atmaja temanten kakung miwah temanten putri senadyan sagebyering katit utawi sak namung sedhela kemawon temanten kedah kalenggahaken wonten ing madya wisma paripurna kalenggahaken daya-daya kalarapaken wonten ing padi agung jenggaring Sri Atmaja temanten kakung miwah temen putri kenya lumampah tansah moyo tindaknya sang laras moyo kepareng manem Brahma sapunika sampun rawuh tamanten kakung
Temanten kakung lan putri Pindho sasongko tumedhak unggah keletrange Dimas lulus Raharjo Niskala panggihing Sri Atmaja temanten kakung miwah temanten putri nut satataning adat widi-widana ingkang masih lumampah wonten ing katembangan nglarangan Karang Asri Ngawi Adining Tias sampun kawistara Sri Atmaja temanten kakung miwah temanten putri lenggah wonten ing damparing nggoyen to kasasra lan kacandra kadya dene raja sedina ratu sadalu ngenyel lenggahan tansah gegandelan asta bebasan renggang gula kamepir pulut datan genggang sarekma pinara sasra bebasan getih rong tetes balung rong tugel daging rong tampel wus manunggal dados sajuga nunggal setya nunggal karsa lelumbian wonten samudraning bebrayan agung ing pangajap tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah wiwit sak menika ngantos tumekeng delahan
Ugi égal pikantuk rerengganing bali wisma wujuding golek kencana ingkang bisa tata jalma putra putri ingkang saleh salehah. Amin. Amin. Allahumma amin. Ngaturaken wilujeng rawuh katur sedaya pengarak pengiring temanten mliginipun saking Joho Karangtengah Prandon Ngawi wilujeng lenggah kanthi mardu mardikane penggalih. Para tamu sing ngendhani satu kinurmatan sampun kawistara temanten sarimbit kaapit Rama miwah Ibu. Anamung wonten kursi sisih kiring tasih dereng wonten rawuhipun kadang besan sutresna. Panjenenganipun Bapa Yana sarimbit Ibu daya-daya jengkar saking sasana palenggahan tumuju Padi-Padi Agung. Saperlu mapak rawuhipun kadang besan sutresna dumateng Bapa Yana sarimbit Ibu. Sumangga rawuhipun kadang besan tansah adamel mari kangen. Dipun gandeng bapak, ibu mungkin pun keri, mungkin nek ical. Assalamualaikum Kang Mas. Assalamualaikum Mbak Yu. Monggo waalaikumsalam. Waalaikumsalam Kang Mas. Waalaikumsalam Mbak Yu. Monggo. Katuran rawuh wonten dalam kelarangan. Semoga kadiri akan lenggah wonten ing papan ingkang sampun kasamaptakaken Bapak. Monggo Kang Mas, monggo Mbak Yu. Kadiri akan lenggah wonten ing papan ingkang sampun sumadyo. Sinambi hampir saning gumelaring upacara sakral ing siang kalenggahan punika. Dumateng Bapak Yana sarimbit Ibu, ampun sesa kondur nggih. Foto rumiyin kalian temanten. Muga tansah tenang. Mari
minangka pangalembono katur